Anawan ini waktunya jam makan siang yo. Iya lek, tapi enaknya mangan apa yo? Apa awake dhewe mulai ae mangan nang oma? Masa mangan nang oma yo? Masih yo sing dipangan podo sego pecele, enak mangan nang walung. Biasae lek mangan nang walung iku rasane luwe enak timbangane mangan nang oma. Iya yo, betul juga. Tapi kok iso ngono yo? Mbok iku mungkin salah satu misteri ilahi yo. Ya apa iki? Cita mangan nang walung ta? Tapi duitku kali 20.000 lek. Cukup gak yo? Gak apa-apa, sing penting nggawa duit. 20.000 wis pasti cukup gawe bayar mangan wong lolo. Hehehe. Ayo ayo, monggo monggo. Selamat datang di Mas Dava Cafe. Warung seafood lengkap yang menyediakan aneka biota laut mulai dari kerang-kerangan, kepiting sampai cumi-cumi. Wah, kebetulan iki lek. Anak makanan seafood. Wah, senenganku iku seafood. Tapi kok tumben sing bakulan kok Mas Dava? Caiki nang ndi yo lek? Caiki dadi karyawan korek iku lho. Wonge lagi korak-korak. Halo are-are boys. Iki aku saiki ngawulo nang Mas Dava rek. Aku dadi karyawan kafe ini Mas Dava. Bagian korak-korak rek. Suangal yo Mas Dava, dadi bos saiki malah duwe karyawan. Iki aku yo coba-coba rek, timbangane gak buka usaha. Blas. Yang penting wis nyoba berusaha golek rezeki rek. Jos gandos Mas Dava, mantul. Iki sido pesen pirang porsi rek? Pesen long porsi Mas Dava. Oke enteni sik yo, tak masak dhisik. Oke semuanya, selamat datang. Selamat ketemu dengan saya Mas Dava. Warung seafood lengkap yang menyediakan aneka biota laut mulai dari kerang-kerangan, kepiting sampai cumi-cumi. Oh, siap yo. Stop. Baiklah kita aduk-aduk semuanya. Aduk-aduk terus sampai matang. Ini panas loh. Tapi saya gak apa-apa. Kompornya tak gak geprek. Yuk gak apa-apa. Gak panas. Pokoknya stop. Wah semangat ya lek masak. Mantep iki. Pasti enak panganane. Yowes rek, wes siap iki. Langsung aja yo. Stop. Langsung aja. Stop. Menikmati yo rek. Wes unik lek cara mangane. Langsung nang meja. Ya wes, ayo ndang dipangan yo. Bismillahirrahmanirrahim. Nyam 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 nyam. Alhamdulillah. Walek yo, enak tenan. Top malkotop masakan seafood e. Ya apa rek? Enak tak gak masane. Mantul Mas Dava. Sok kabeh, jos kabeh. Ya wes lek ngono, ayo ndang bayar. Lek wis mari mangan. Pilo Mas Dava bayale? Kabeh totale 100.000 rek. Waduh, 100.000. Duitku cuma 20.000 lek. Awakmu nggawa duit gak lo? Aku seperti biasa yo, gak bawa duit. Ya apa iki Mas Dava? Duitnya cuma 20.000. Oleh tak gak? Gak apa-apa kok rek. 20.000 yo oleh. Oke rek, siap-siap yo. Jiro lu. Yo, ayo turunan sepedaan yo. Lagi musim sepedaan iki yo. Ayo ayo ae sih. Tapi kon yo nggowo sepeda lek. Ojo pencolotan tok lek. Lho, santai ae lek. Iki lho aku yang nggowo sepeda. Lah terus kon numpak sepeda yo apa lo? Lho, lali mana ala iki? Ngene lho yo. Lho lho lho. Boys kan. Oh iya sih. Yo wis lek ngono. Ayo kita panjat lek. Langsung kit noe lek. Los ke atik lewel. Enak panjene ya yo. Lek iso sepedaan setiap hari. Iya lek. Olahraga paling mulah dan bermanfaat. Tapi lek saiki jalene sepeda iku kudu balang mulah yo. Lek iku yo tergantung wonge sih. Lek niate cuma pengen sepedaan, yo tuku sepeda sing mulah ae lak yo iso sih. Tapi lek pengen gawe gaya foto-foto upload nang sosmed, yo tuku sing lalang. Tergantung kebutuhane ya yo. Iya lek. Soale jaman saiki sing jenenge gaya iku nomor 1 lek. Kebutuhan upload nang sosmed. Jamane Instagram yo. Ulip sing penting gaya. Gak gaya gak ulip. Tambah boy sae. Oh iya. Ya apa? Lek awake dhewe ngajak Mas Dava sisan sepedaan. Mantul iku lek. Apa maneh? Sepedae Mas Dava kan boys. Wingi aleke pamer-pamer. Masuk lek.
nang ndi rek? Sepeda anak Dava, muter-muter kampung. Oh, ngono ta. Lah sampean gak sepedaan ta, Mas Dava? Kok rek, purane. Loh, sepeda sampean kan bos, Mas Dava. Iya, masa wis gak digawe maneh? Iya rek, purane. Aku wis gak iso sepedaan. Emangnya apa, Mas? Sepeda aku sing wingi wis tak dol. Los dol gak tek rewel. Loh, iya ta. Emane, Lek? Apa emang ya, Mas Dava? Sepedae wis tak dol. Tak gawe modal bisnis, rek. Terus aku saiki sibuk ngurusi bisnis. Wah, mantul Mas Dava iki. Sik cilik wis duwe bisnis. Jiwa entrepreneur ternyata Mas Dava iki. Tapi, masuk ngurus bisnis gak ono libur, Mas? Misale dino Minggu kan biasae play. Gak ono, rek. Iki aku ngurusi bisnis. Gak ono lerene. Pendino kudu ngurusi bisnis. Walah, suwibu nemen ngono ya, Mas Dava. Masuk sampe pendino, gak lelen ngono. Sampean iki bisnis apa sih, Mas Dava? Aku sibuk urusi bisnis. Kenal norak, kucingku. Jenenge bisnis. Nis, nis, bisnis. Ayo mangan sik kene, Nis. Nis, bisnis. Gemes aku ambek bisnis. Oh alah, Mas Dava, Mas Dava. Tak pikir duwe bisnis usaha. Nek ngono, mene aku ate ngingu asu ayo. Kan jenenge apa? Tambang minyak. Hah? Santai aja kunang burimu. Oke. Yur sayur. Sayur sayur sayur. Sayur ibu sayur. Sayur. Sayur sayur. Cak, caikin. Aku tuku sayur ya, Cak. Monggo monggo Bu Tejo. Sampean nate masak apa Bu Tejo? Wayah koyo ngene paling enak yo masak jangan bening, Cak. Jangan bening. Berarti butek lah. Butek piye maksudnya, Cak? Jangan bening, tidak boleh bening. Berarti kan butek, Bu Tejo. Sing butek iku ya dapurane sampean, Cak. Jangan bening iku ya sayur bening, Cak. Iya toh sampean iki, Cak. Walah, sayur bening ta, Bu Tejo. Berarti sampean podo ambek Dian, Bu Tejo. Iku mau, Dian yo tuku wortel ambek kul. Jarine ate masak sayur bening. Apa, Cak? Dian dino iki arepe masak sayur bening. Ora sudi, ora sudi, ora sudi, ora sudi, ora sudi. Ora sudi masakanku podo ambek masakane Dian. Lah lah apa sih Bu Tejo? Ya soalnya Dian ki wong wedok sing ora genah. Aku karo Dian ki berbeda kasta, Cak. Dadi ora oleh padha ngono lho, Cak. Lah terus saiki sampean atene masak apa Bu Tejo? Masak jangan asem ae. Asem tenan kok Dian ki. Sabar Bu Tejo, sabar. Ana Bu Tejo. Lagi blonjo ya, Bu. Yo iya lah, yuk culo, yuk culo. Masa aku nang kene iki lagi mancing, yo lagi blonjo lah. Sampean atene masak apa sih Bu Tejo? Aku arepe masak sayur asem yuk. Lah sampean arep masak apa yuk culo? Aku gak atene masak kok Bu Tejo. Lah terus, iki aku lagi gawe es krim, es puter, iku culo pengen mangan es krim. Lah kok kentekan uyah kerasa. Makane iku Bu Tejo, aku mrene iki atene tuku uyah kerasa nang Cak Ikin. Iki Cak, aku tuku uyah kerasa sewu ae. Oh iya Mak culo, iki uyahe. Suwun ya Cak. Walah yuk culo, yuk culo. Lek pengen es krim piye kate tuku wae to yuk. Yuk, lah nyopo to kok dadak gawe parang. Dadi wong kok senengane repot. Ya sepurane Bu Tejo dalam rangka pengiritan. Maklum mau ngaku iki wong gak duwe. Ya ngerti sih anjen sampean iki wong gak duwe. Apa maneh nek dibandingke ambek aku iki? Ya wis jelas to perbedaan kasta. Wong gajine bojoku sak wulan ae tak nggo blonjo macem-macem kok ya gak entek-entek sih. Wah, enak nemen urip sampean Bu Tejo. Lah ya jelas to yuk. Yuk, ning ya tak kandhani sampean. Nek dadi wong gak duwe, dadi wong melarat, kudu sing sabar. Ojo sampe pengen cepet sugih terus menghalalkan segala cara. Lakoni apa sing ora patut dilakoni. Contoh iki ya koyo sing dilakoni Dian kae. Lagi ae kerja gak suwe wis iso tuku sepeda motor, tuku perhiasan, tuku macem-macem. Lah kok jebule ana sing ngerti Dian lagi jalan-jalan nang mall ambek om. Iku wis jelas ya Dian iku wong wedok sing ora genah. Lho mosok temenan ta Bu Tejo kelakuane Dian iku koyo ngono. Dikandani kok sik takon ae yuk. Yuk. Wis ta, pokoke rungokno omonganku yuk culo. Nek pancene sampean dadi wong melarat, iku ya dadi wong melarat sing apik. Dadi wong melarat sing apik ya Bu Tejo. Iya bener, dadi Mas yo sampean iki marat tapi ora merugikan orang lain ngono lho yuk. Kata-kata sampean iki bener-bener menginspirasi Bu Tejo. Sebagai tanda terima kasih iki aku duwe voucher belanja sayur cashback 100%. Sampean gawe ae voucher iki. Aku gak iso nggawe voucher iki soalnya aku kan gak belanja sayur dino iki Bu Tejo. Pinter yuk culo iki dengan memberikan voucher cashback 100% iki. Sampean iki wis mengamalkan prinsip dadi wong melarat sing apik. Yo saya Bu Tejo, pamit sik yo. Yo yo yuk culo. Kono nang sumingkir sing ado. Ya apa Bu Tejo, wis kabeh iki tak belanjae. Iya Cak,
Piro totalnya saiki niku belanjaanku? Kabeh total belanjane 50.000 Butejo. Walah, iki tak bayar gawe voucher cashback 100% Cak. Dadi aku gak ngetone duit blas lho ya, Cak. Gak iso Butejo lek gawe voucher iki, sampean tetep kudu bayar 48.000. Lah kok iso ngono, Cak? Yen ora iso hitung-hitung iki mbok ya ora usah dodolan. Wong wis ngena iku voucher 100%. Artinya kan padha karo gratis to, Cak. Gak usah bayar. Pancene voucher cashback iki 100% sih Butejo, tapi nang kene ono tulisane. Apa iku tulisane, Cak? Maksimal cash spek Rp2.000. Ya Allah, pancen voucher wong melarat, voucher berbeda kasta. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Suun yo rek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek.